Enak ya, Rek. Niki bukae mulai tahun pinten, Bu? Ibu mbiyen aku garo iki. Aku dhewe lah 30. Sampan sendiri mulai dodolan nang kene 30 tahun. Iya. Jenengan istrine Pak Mubin apa? Istrine? Oh, istrine iki. Iya. Oh, Pak Mubin dulu mewarisi dari bapaknya. Iya. Bapak Ibu. Iya. Jadi enggak ngerti ya, tahun piro ngono enggak ngerti. Ya. 4 kali urung ngene ya. Oh, tapi kan dhisik wis nang Bonteng sing nggih. Ireng niki nggih. Nggih. Kula kan riyen langganan mriki, Bu, kan Pak Mubin. Nggih. Ngantos sak niki. Nggih. Pokoke lek nang Blitar mesti kudu mampir. Jadi, kok rasane ra iso berubah dadi ndi, Bu, carane? Ya bumbune panggah no, tapi berubah. Oh. Panggah aku tok sing gawe. Oh, kan riyen Pak Mubin nggih jenengan sing gawe. Nggih, sik jaman ibuke. Jadi rek iki asli tenan. Jadi wis 30 tahun ibu itu dulu sing jaga ngene Pak Mubin. Ya. Karena itu mumpung sik otentik bumbune. Ayo aja lali. Nang soto Bu Ireng. Blitar. Ya. Gampang. Jadi rek saiki sotone Bu Ireng ini satu-satunya sing rasa soto. Lione rasa iwak, soto rasa iwak. Apa bedane? Jadi soto rasa iwak itu ya koyok soto ning rasane ora koyok soto. Buk Ireng. Jadi ra, asline soto Buk Ireng itu mangkok e cilik langsung dicampur nasi terus ada daging dan jeroan. Sing istimewa soto Bu Ireng nang Blitar itu ada seledri kocai, bumbu kocai ini sama kecambah. Pokoke enak, pedes enak, pilih pedes pilih ora pedes tergantung permintaan. Nek seneng pedes njaluk lomboke sing akeh, nek ora seneng pedes cukup sithik ae ya. Iki coba. Rasane kan dhisik ora berubah. Nanti cara masake gawe kayu. Jadi ora gawe alat liya. Rek, kon ngerti regane iki? Aku mangan rong mangkok. Bojoku siji. Krupuke loro. Tambah minum teh. Entek mung 33.000 rupiah. Nang Surabaya mung kena dibayar parkir. Nang kene mangan warung pondor. Jalali ya soto Bu Ireng Blitar. Enak ya, Rek.